iso mehna ora. Di cilik-cilik wis. Ayo sing isor wae kan. Pindah. Oh, jom sak nek tekan kono rek. Sing tekan dhuwur saya gek mlaku, kowe iki tekan dhuwur uro iki. Ramesane kok, Cak. Dute kuwi, dute cek patung cek. Golek anggur guys, rasane kaya ngono guys. Hei, mangan gogrokan kayak mau legi lo jane Yohan. Legi, malah legi tau kowe. Nah, kayak oleh kayak. Gogrok kabeh kok. Olehke sak botak. Yo yo ora kono. Di. Sempat ora. Iki nek sing mateng, guys. Abang iki. Sing mateng ngene iki ireng. Mateng, guys. Duit-duit, guys. Oh, cepet mentahi. Mentahi iki. Buah ae. Cepet. Lagi jebak lagi. Yes, you like it. Ala kok kok. Seno, lagi dipunter tarik warna kena lu. Kayak malam utung nubang. Bentar ya nubang. Boleh guys, wis. Wis ya.